setan. Ilakana angin ono sapa setan iku radifahu iku kang bonceng ahad. Iku radifahu iku kang bonceng ahad wala jama'a lan ora. Ngumpulaken sapa ahadun wong suci malan ing bondo. Malan ing bondo haroman kang haram. Ila akalahu angin mangan ing mal. Sopo saitonu setan. Sopo saitonu setan wala nasiyalan ora lali. Sopo ahadun wong suci. Ismallahi ing asmane Allah. Ta'ala mulur sopo Allah indal jimai ing dalem nalikane jima. Ila sarokahu. Angin nyekutoni ing ahad sopo saitonu sopo setan. Sopo saitonu sopo setan fi waladihi ing dalem anake ahad. Wadhalika lan utai mengkono-mengkono. Madukir min saroka seton. Fi waladihi ing dalem anake ahad. Wadhalika lan utai mengkono-mengkono madukir min syarokah seton. Wiwalati ing dalam anak yahat wadhalika lan utai mengkono-mengkono madukir min sarokatul seton iku qauluhu ta'ala iku dawuh Allah ta'ala. Wasarikhum lan nyekutoni sapa sira setan ing Bani Adam. Wasarikum lan nyekutoni sapa sira setan ing Bani Adam fi amwali ing dalem pira-pira bondo. Wa aulati lan pira-pira anak. Wa idhum lan janjiya sapa sira setan ing Bani Adam. Wa idhum lan janjiya sapa sira setan ing Bani Adam. Ya aliyu he ali. Layak balu orang trimo sapa Allah Gusti Allah. Ta'ala mulur sapa Allah salatan ing sembayang. Salatan ing sembayang bila wuduin kelawan tanpa wudu. Bila wuduin kelawan tanpa wudu. Wala sodakotan lan orang trimo ing sodakoh minal harami saking barang haram. Minal harami saking barang haram. Jadi orang itu sholat itu rak mungkin diterima manakala tanpa wudhu. Seperti halnya sodako juga tidak akan diterima kalau menggunakan dari sesuatu yang haram. Makanya ilmu ini menjadi penting. Jadi supaya tahu, oh ternyata orang sholat itu enggak mungkin bisa diterima kalau tidak berwudu dulu. Maka tempo hari saya pernah cerita, Satpam Al-Fadlu 2 itu loh, tahu enggak? Namanya Taufik itu. Namanya aja keren. Gitu. Tapi anaknya lugu, udah lugu, kurang berilmu. Maka di saat saya nongkrong ini, di Mabes sana, subuh-subuh dia bangun tidur. Habis bangun tidur terus dia melek gitu. Lihat yang lain itu lagi jamaah subuh. Banyak itu. Ada kalau anak 10-an itu lebih kayaknya itu. Tiba-tiba dia bangun. Nah, saya ini kan lagi ngerokok. Lagi duduk gitu. Tiba-tiba dia nyamperin saya. Gus, kira-kira ada enggak dalil yang membolehkan orang tanpa wudhu sholat? Coba maksud pertanyaannya juga yang ngono ya. Tak kira ini anak guyon, ternyata serius. Gitu kan. Saya bilang, lemang kowe mes sholat, njek kalau pengen jamaah.
Tapi kan saya baru bangun tidur. Bolehkah tanpa wudhu langsung sholat? Aku itu guyon. Orang guyon itu ya guyon gitu. Aku nggak nyangka kalau anak ini itu ilmunya pas-pasan. Maka saya bilang, ya boleh aja Bek. Jadi orang yang khusus namanya Taufik, saya bilang gitu. Ada nggak di sini yang namanya Taufik? Jadi khusus yang namanya Taufik, itu boleh sholat subuh tanpa wudhu. Ya, terus saya setuju, benar. Saya itu tak kirain ini guyon, saya juga guyon. Ternyata dia lakuin benar. Terus habis itu dia tanya lagi, Gus, ada syarat yang lain enggak? Supaya saya ini sholatnya jadi sah tanpa wudhu. Ya ono sih Bek. Napa Gus? Sholatnya iki depan-depan karo imam. Jadi wong ki emang kudu berilmu tak kandhani iki. Ya apa loyal boleh tapi ya kudu berilmu. Lugu boleh gitu loh. Wajah kalian lugu itu boleh. Tapi ya kudu berilmu orang itu memang. Lah karena orang ini enggak begitu berilmu dan saya juga enggak nyangka. Ya dilakuin benar. Berarti imamnya itu masih hidup, namanya Pak Balia itu. Itu imamnya. Dan makmumnya itu ada Karyo, macam-macam. Karena banyak orang makmumnya itu. Dengan PD-nya itu Taufik langsung berdiri dia. Berdiri terus di depannya imam. Coba bayang no. Lah terus dia bilang, Gus, lah terus sholatnya madhep ndi Gus? Ya depan-depan karo imam. Ngono ya dilakoni ya jalo. Aku bar kuwi nyesel gak karo-karuan aku. Ya Allah, dosa iki aku. Aku niate guyon ternyata DE serius. Yaitu jadi pengalaman saya. Enggak boleh kita ini bermain atau guyonan tentang hukum. Jadi kan nyesel saya itu. Nyeselnya gak karu-karuan. Ya mergo kuwi. Terus Taufik itu dengan PD-nya. Pede sekali orang ini. Dan orang ketawa belas. Saya bilang syaratnya itu enggak ketawa, Bek. Jadi nak anggur ngono sing guyu, Bek. Berarti itu setan. Jadi mantep aja ini anak ini. Langsung berdiri ning ngarepe Pak Balia. Jadi ada depan ini gitu, Pak. Balia itu kan jadi imam ngempet guyu aku ya. Langsung Taufik itu Allahu Akbar. Ya wes anteng ning ngarepe imam. Jadi depan kuwi Taufik karo imame. Ya Balia masih kuat kan. Lah bayangno giliran rukuk kaya apa kuwi. Nah, terus rukuk. Allahu Akbar. Taufike melu rukuk. Lah kan nek rukuk karo rukuk benturan itu. Akhirnya Balianya yang gak kuat itu. Karena imamnya juga dipertanyakan juga. Mosok imam terus glosor rak kuat terus ya udah batal. Jadi ilmu itu penting gitu. Orang lugu boleh. Gitu. Orang loyal boleh. Gitu. Tapi harus berilmu. Yakin nasib orang enggak berilmu. Masih ilmunya kurang. Wah, aku tak kirain guyon, ternyata serius. Dan itu dengan PD-nya, Taufik itu melaksanakan sholat subuh, ya sampai selesai. Jadi anak-anak pada ketawa semua, ya Allah Gusti, aku habis itu nyesel banget. Jadi memang enggak boleh, walaupun guyon itu enggak boleh ternyata. Ya memang enggak boleh. Ternyata saya itu nemoni orang yang memang lugu dan ilmunya kurang. Makanya orang berilmu itu penting. Boleh santri itu lugu, boleh wajah kalian lugu, tapi otak dan ilmu kalian itu harus jauh ke depan. Begitu. Jangan terus bahaya kalau ilmu atau otak kalian itu ikut lugu ya bahaya. Iso nasibnya ke Topik lah. Sekarang jadi satpam. Satpam di Al-Fadlu 2. Ya wongnya kenceng. Baik, pokoknya kalau di Al-Fadlu 2 kan karena itu pondok tertutup. Jadi ya pintu gerbang ditutup terus. Gitu. Jangan sembarangan bisa masuk pesantren. Siap Gus, siap. Ya saking lugune dan saking lurusnya. Ya saya masuk pun kadang ya enggak boleh. Jadi
Jadi ya kacau ini kacau. Kuwi saking lurus sih usai. Lah itu pentingnya punya ilmu. Jadi orang enggak sah, enggak diterima sholatnya manakala tidak berwudu dulu. Sama halnya seperti orang beramal tapi menggunakan barang yang haram atau menggunakan rezeki yang dari haram itu juga tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya Aliyu, he Ali. La yazalu ora gingsir-gingsir sapa al mukminu sapa wong mukmin fi ziyadatin ing dalem tambah. Fi ziyadatin ing dalem tambah fidini ing dalem agamane mukmin. Fidini ing dalem agamane mukmin malam yakul selagi. Malam yakul selagine ora mangan sapa mukmin al harama ing barang haram. Al harama ing barang haram. Jadi kalian semua bersyukurlah dan selalu memuji kepada Allah yang mana kita ini alhamdulillah ditakdirkan menjadi umat Kanjeng Nabi. Karena umat Kanjeng Nabi paling enak. Paling enak, paling nyaman itu. Paling enak lah umat Kanjeng Nabi. Lah saiki bayangno, wong kuwi asal ora mangan barang haram, artinya mangan barang halal. Kuwi imane, kuwi selalu dapat pahala dari Gusti Allah. Agama ini ditambah terus karo Gusti Allah. Lu enak gak karuan coba. Gara-gara ora mangan barang haram. Kuwi terus dapat pahala terus. Jadi kalian itu berarti kalau setiap makan yang dimakan adalah barang halal, itu adalah dapat pahala. Yuk coba umat Kanjeng Nabi begitu enaknya. Maka kita sangat bersyukur ditakdirkan menjadi umat Kanjeng Nabi. Waman lan utawi sapane wong faroko iku misai sapa man al ulama ing ulama mata mongko mati apa kolbu atine man. Mata mongko mati apa kolbu atine man. Dan barang siapa orang yang meninggalkan ulama, menjauhi ulama, maka atine mati. Wa amyalan. Wa amyalan uta sapa man anto atillahi saking ngabekti ing Allah Ta'ala maulur sapa Allah. Ya aliyu ya ali. Man utawi sapane wong. Man utawi sapane wong qara'a iku maca sapa man Al-Qur'ana ing Qur'an. Al-Qur'ana ing Qur'an walam yukhilla lan orang lakoni sapa man halalahu ing halale Qur'an. Halalahu ing halale Qur'an. Walam yuharrim lan orang ngaramaken sapa man haramahu ing harame Qur'an. Karena mongko ana sapa man minal ladina iku saking wong akeh. Nabatu kang buang sapa ladina kitab Allah ing kitabe Allah. Waro'a durihim ing dalem burine pira-pira gegere alladina. Waro'a duhurihim ing dalem burine pira-pira gegere alladina. Faslun hada faslun. Fil wudu'i kang tetep ing dalem nerangkan wudu was sholati lan sembayang. Pasal ini menerangkan tentang wudu dan sembayang. Qala dawuh sapa Nabi sapa Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Ya aliyu he ali. Istaksi ngatokaken sapa sira. Isbaghal wudu
ing nyampurnaaken wudu. Istaksi ngatokaken sapa sira isbaghal wudu ing nyempurnaaken wudu. Jadi kalau kalian itu wudu itu maksimal. Maksimal anggone melaksanakan wudu. Jadi nek pas basuh wajah itu kalian harus maksimal. Pas tangan maksimal. Jadi harus maksimal gitu. Jadi katokaken. Fainahu mongko sedune isbaghul wudu. Iku satrul iman, iku separone iman. Iku satrul imani, iku separone iman. Faida tawaddota. Mongko ing dalem nalikane wudu sapa sira falatusrif mongko aja leluyan sapa sira filmai ing dalem banyu. Filmai ing dalem banyu. Kalian boleh wudu sesempurna-sempurna mungkin, tapi ingat jangan terlalu berlebihan air. Kalau kalian menggunakan air terlalu berlebihan, maka ora ana bedane antara wudu karo adus. Ya wudu tapi ya ora usah terus berlebih-lebihan. Sesuatu yang berlebihan itu tidak baik. Faida farokta mongko ing dalem nalikane wis rampung sapa sira. Mintuhrin saking susuci. Fakro mongko maca sapa sira. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ing surat inna anzalnahu fi lailatul qadr. Jadi kalau kalian berwudu, maka kalian diminta atau dianjurkan untuk membaca surat inna anzalnahu. Inna anzalnahu, inna sedune kita. Anzalnahu iku nurunaken sapa ingsun ing Quran fi lailatul qadri ing dalam lailatul qadar. Min ba'di ghusli qadama ini saking sakwise mbasuh blamakan loro. Min ba'di ghusli qadama ini saking sakwise mbasuh blamakan loro asro marotin kelawan 10 pira-pira ambalan yufarij mongko ngilangi sapa Allah Gusti Allah hammaka ing susah sira. Yufarij mongko ngilangi sapa Allah Gusti Allah hammaka ing susah sira. Jadi kalian itu kalau habis wudu setelah suci, terus kalian baca surat Inna Anzalna, ping 10, insya Allah kalian ora bakal merasa susah menghadapi sebuah kehidupan. Makanya kalian nunek wajah do susah-susah itu ya karena setelah wudhu orang moco Inna Ang. Coba kalian baca surat Inna Anzalna, prakteknya sebulan ini. Ora kalian itu seneng terus, happy terus. Jadi hati ini ya seneng gitu. Happy, bahagia dalam keadaan apapun. Nah itu topnya kitab Wasiatul Mustafa. Jadi kalian itu dididik piye carane ora susah. Ya, piye carane ora susah? Kalau setiap wudu itu dianjurkan untuk baca Inna Anzalna ping 10. Lah nek sampean kok ternyata wis maca kok tetep sik susah wae hatimu, ya berarti hatimu sing ora beres, kudu diperiksake ning dokter. Nah ini jadi kalau orang itu baca itu insya Allah orang itu terhindar dari rasa susah. Karena wong kui susah itu kadang datang begitu tiba-tiba. Tiba-tiba susah, tiba-tiba gelisah. Gitu. Maka kalau orang pas susah, pas gelisah, wudulah dan bacalah surat Inna Anzalna ping 10. Insya Allah kesusahannya akan hilang. Ya Ali we Ali. Idza farokta ing dalem nalikane wis rampung sapa sira. Minto haroti saking sesuci. Fahut mongko ngalapo sapa sira ma'an ing banyu. Ma'an ing banyu wamsah lan ngusapo sapa sira biadeka kelawan tangan loro sira raqabataka.
ing gulu sira. Wamsah lan ngusapo sapa sira biadaika kelawan tangan loro sira raqabataka ing gulu sira. Kalau kalian sudah selesai bersuci, maka tangan kalian itu kasihlah air. Kasih air terus ulapno ning gulu kalian. Soalnya gulu kalian itu berpotensi kotor toh. Ya enggak? Di sininya. Ya bin ra kotor kuwi setelah sesuci maka gulu kalian bersihin. Supaya kalau orang lihat itu ya keren, gitu. Ya bagus, bersih gitu loh. Wakul lan ngucapo sapa sira subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak was astaghfiruka wa atubu ilaik. Jadi bar ngusap kuwi terus macono kuwi. Insya Allah kalian akan ada khasiat dari Allah Subhanahu wa taala. Wa qul lan ngucap sapa sira subhanaka ing lafaz subhanaka ilahi. Subhanaka maha suci Tuhan Allahumma ya Allah. Wa bihamdika lan kelawan muji Tuhan asyhadu. Tegese asyhadu nakseni sapa ingsun an ing sedune kelakuan. La ilaha iku ora ana pangeran kang wajib den sembah kelawan hak iku mujud ila anta angin Tuhan. Wahtaka hale suwijine Tuhan. La sarika ora ana. Kang nyekutoni iku mujud laka marang Tuhan. Astaghfiruka nyuwun ngapura sapa Tuhan. Ing astaghfiruka nyuwun ngapura sapa ingsun ka ing Tuhan. Astaghfiruka nyuwun ngapura sapa ingsun ka ing Tuhan wa atubu lan tobat sapa ingsun ilaika marang Tuhan. Sumandur mongko keri-keri ngali ilal ardi marang bumi. Wa qul lan ngucap sapa sira. Asyhadu ing lafat asyhadu anna Muhammadan abduka wa rasuluk. Asyhadu nakseni sapa ingsun an ing sedune ana Muhammadan ing sedune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abduka iku kawulane Tuhan. Wa rasuluka lan utusane Tuhan. Painaman mongko sedune wong. Kala kang ngucap sapa man hada ing iki dawuh. Subhanaka ilairihi. Ufaro mongko ngapura sapa Allah Gusti Allah. Kula saghiratin ing saben-saben dosa cilik wa kabiratin lan dosa gedhi. Wa kabiratin lan dosa gedhi. Ala mizanihi ing atase timbangan iman. Ya Aliyu he Ali. Alaika netepano sapa sira bisiwaki kelawan siwakan. Bisiwakin kelawan siwakan. Ngeloncat ya. Oh, karena senangane ngeloncat. Ya Ali wa Ali. Inal malaikata setune malaikat. Yastaghfiruna iku njalukaken ngapura sapa malaikat lil insani krana manusa. Lil insani krana manusa. Madama selagi makan kalian wegah. Keadaan suci kan wegah. Ya emang berat sih. Apalagi kalau dulu itu saya pernah gaya-gayaan. Jadi nek
batal langsung wudu, batal langsung wudu. Lah dulu itu saya kamarnya di pojok lantai 2 itu loh. Itu kamar berapa ya? Komplek D itu loh, atas. Nah, dulu saya kamarnya ke situ. Jadi kalau bar ketut itu ke kamar mandinya kan jauh. Ya kan, muter-muter gitu. Ya enggak kuat lama juga. Ya makanya kalau kalian urip kok sampai keadaan kalian itu selalu suci, maka malaikat itu selalu memintakan ngapura kalian terhadap Allah. Jadi ya kalian dimintain ngapura terus selama kalian itu dalam keadaan suci. Walam yuhdis lan durung hadas sapa insan. Ya aliyu ya ali. Man utawi sapane wong iktasala iku adus sapa man. Yaumal Jum'ati ing dalem dina Jumat. Yaumal Jum'ati ing dalem dina Jumat. Ghafara mongko ngapura sapa Allah Gusti Allah lahu marang man. Ma ing dosa benal Jum'ati ing dalem antarane Jumat. Ilal Jum'ati tumeka marang Jumat. Ma benal Jum'ati ma ing dosa benal Jum'ati ing dalem antarane Jumat. Ilal Jum'ati tumeka marang Jumat. Coba meneh. Orang kalau mandi pada hari Jumat, ya kalau sekarang umumnya Jumatan lah. Kok mandi, maka Allah memberi ngapura kepada kalian yang mandi hari Jumat sampai hari Jumat yang akan datang. Loh itu kan keren. Umatnya Kanjeng Nabi itu kan begitu enak dan nyamannya. Jadi hanya mandi pada hari Jumat, maka Allah ngapura dosa-dosane dari Jumat sampai ke Jumat. Tapi mandine sing bener. Gitu loh. Mandine sing bener. Jadi kayak tempo hari saya cerita. Saya itu pernah agak protes. Maksudnya di hati. Karena setiap saya itu nyediain handuk buat Syekhina mandi. Itu enggak pernah dipakai. Jadi aku nih nyapke mandi, anduk, itu enggak pernah dipakai Syekhina itu. Ya tentu saya itu agak di hati, kok Abah itu setiap saya sediain anduk, itu enggak dipakai. Ya ternyata ya ora ketemu-temu, kenapa ora ketemu-temu. Gitu. Ya andikan saya ngaji pun, itu ya nggak menyadarinya. Jadi ya hanya berarti Abah nggak berkenan gitu aja. Mandi, pakai handuk, ya nggak berkenan, udah selesai gitu aja. Ya tempo hari ya pasti agak-agak setengah meh protes tapi ya nggak berani ya cuma tak empetok gitu. Kenapa Abah itu setiap tak kasih handuk nggak dipakai. Ternyata kemarin kita ngaji kitab Jawahir Bukhari. Nerangke bab adus. Faktanya bahwa Siti Maimunah kui nyiapke handuk buat Kanjeng Nabi. Ternyata enggak dipakai juga sama Kanjeng Nabi. Ya maka disitulah saya tercengang. Ternyata Syekhina itu hidup itu berstandarkan hadis. Coba. Nah, maka kalau sekarang saya ini ngaji kitab apapun, menerangkan apapun seolah-olah yang saya terangkan itu adalah kehidupan Syekhina. Lah maka adusnya ya kudu bener. Nah, adus bener piye adusnya cara Kanjeng Nabi. Syekhina itu ya sama. Jadi awalnya aku protes tapi setelah Kanjeng Nabi disiapin handuk oleh Siti Maimunah enggak dipakai, itu saya menyadari bahwa ternyata Syekhina itu hidup berstandarkan hadis. Itu kan keren. Orang hidup di zaman sekarang tapi standar kehidupannya itu adalah hadis. Jadi Syekhina itu gak pernah pakai handuk. Selama saya hidup, selama-lama saya mendampingi Syekhina, gak pernah sekalipun Syekhina itu mandi menggunakan handuk. Gak pernah. Jadi ya cuma kayak gini aja. Nah, aku mandi bener, ya. Kowe awakmu yang ngono juga. Dan Syekhina itu selama saya dampingi Syekhina,
Enggak pernah juga lihat Sayyidina itu mandi pakai sabun. Coba, ora kaya awakmu iki. Mandi nggo sabun Lifebuoy, ya kan? Gosok-gosok ya pancet ireng awakmu iki. Ya kan? Sayyidina itu enggak pernah pakai sabun. Coba. Enggak pernah juga Sayyidina itu pakai sampo. Itu Sayyidina, itu kelasnya. Pertanyaan kemudian emang bau? Tidak. Coba, kowe mah anut-anut. Lah nek kelasmu anut-anut kowe waduh ora sabunan kuwi ya tanggamu sing mesake. Urung kelase. Tapi memang Sayyidina itu fakta. Jangankan ke orang lain, wong aku anake we gumun kok. Gitu. Orang mandi gak pakai sabun. Dan orang mandi ora keramasan juga. Yo kok ora bau. Coba. Dan bau Sayyidina itu khas. Itu Sayyidina. Makanya beruntunglah kalian ini yang menjadi santri Sayyidina. Wah itu bersyukurlah kalian itu. Karena saya itu dampingi Sayyidina. Itu orang tahu Sayyidina terus bau itu gak pernah. Padahal mandi orang nggawa sabun. Mandine orang nggawa sampo. Emang Sayyidina terus parfuman kayak kita ini, semprotan ceret enggak pernah. Ya kan? Ya kalau saya ini ya kelasnya masih parfuman lah. Kan wangi kan aku? Ngasih kalian ngomong aku mabuk pengut tak periksa ke wirung sampean itu. Ya iyalah. Lah itu mandi yang benar. Itu Sayyidina enggak pernah pakai handuk. Yang belum tak buka ini. Baru kali ini saya buka. Hebatnya Sayyidina itu. Di samping enggak pernah pakai sabun. Juga memang Sayyidina itu standar hadis. Saya itu menyediakan anduk gak pernah dipakai. Dan hebatnya lagi, Sayyidina walaupun tidak keramasan, rambutnya ora bau. Ora kaya rambutmu jajal. Kira-kira ora keramasan kan penguke gak karuan. Kalian ini kira-kira ora nggo sampo adus kuwi kan kepala kalian jadi tarang tumo paling ora. Apa meneh cah wedok kuwi. Wah, gak karu-karuan. Yang enggak pernah tak buka adalah di saat Sayyidina enggak ada. Ya toh. Yang namanya minyak apapun ora ana ambune belas di tubuh Sayyidina. Ini yang tidak semua orang itu bisa seperti itu. Kan Sayyidina waktu enggak ada itu minyaknya banyak. Ya kan? Tapi minyak itu enggak ada yang bau. Mau minyak misik kayak minyak apa, enggak ada yang bau. Tetap baunya badannya Sayyidina. Pas Sayyidina itu enggak ada. Ini enggak pernah tak buka ini. Baru kali ini saya ceritain ke kalian. Lah maka kenapa? Ya bejo-bejone kalian inilah yang menjadi santri Sayyidina yang bukan orang sembarangan. Yaitu orang top Sayyidina itu, orang hebat. Bahkan waktu Sayyidina enggak ada pun, minyak apapun tidak bau. Coba, kalah semua sama baunya Sayyidina. Bau khasnya loh ya. Ojo kalian terus bayanganmu kayak kuwi. Ya kan? Itu enggak ada yang bau. Pak Lebih ini ngasih minyak banyak. Orang ana sing mambu kuwi minyak. Coba, itu Sayyidina. Maka wajar kalau Sayyidina itu seperti itu karena memang bukan orang sembarangan. Selama hidupnya Sayyidina pun hampir semua yang saya ketahui itu memang berstandarkan pada hadis. Standar ini standar hadis. Jadi maklum aja kalau kelas Sayyidina mandi ora sabunan, mandi ora keramasan, bahkan mandi ora pakai handuk, ya ora masalah. Ya ora bau, ya ora masuk angin. Lah, ya kalian yo latihan enggak apa-apa. Latihan itu kan butuh proses. Begitu loh. Lah ora terus kalian kuwi nek wadus
ya kan? Sampo sabun gitu, rong dino entek, ya kan? Wah ternyata rak cuma gawe adus tok. Ya itu kan ya bahaya, ya enggak? Meneh-meneh njaluk dit wong tuwa ge tuku sabun, meneh ge sabun, ternyata ora ge mandi tok. Wah, ini kalian ini yang wajah-wajah ini wajah-wajah. Lah, wong kuwi adus, kuwi di ngapura Gusti Allah dari Jumat sampai Jumat dengan catatan mandi yang benar. Ora kaya aduse kalian wis aduse ning jaba, udo, teng klorar-kloler gak karu-karuan. Nah, proses mandinya aja salah. Ya toh. Ya kalian tuh gak coba. Neneng WE kamar mandi besar itu. Ya kan. Itu kan kalian yang adus bareng-bareng duduk kabeh. Yes, kacau. Jadi mandinya juga benar. Wudhunya juga benar. Gitu. Maka kalau mandi dan wudhu yang benar, maka sangat banyak kemurahan buat umatnya Kanjeng Nabi. Jadi cara mana umat Kanjeng Nabi banyak sekali lah dispensasi. Jadi suake ngakei itu banyak lahan untuk mencari pahala. Ya termasuk mandi itu tadi. Nah kalau Abah itu gitu. Karena saya kan dampingi Sayyidina itu enggak setahun 2 tahun. Bahkan saya ini hampir nyaris 24 jam selalu bersama Sayyidina. Jadi ya sedikit banyak saya tahu. Maka Sayyidina ini orang yang top dan luar biasa. Nah, makanya saya berapa kali bejo-bejo nih santri Al-Fadlu Al-Fadilah yang menjadi santrinya Sayyidina. Jadi insya Allah mudah-mudahan kita di dunia bareng sama Sayyidina, nanti di akhirat juga bareng sama Sayyidina. Begitulah. Ya, jadi kalian gue adusnya sing bener. Ora adus tapi adusnya ora bener. Wajah Allah lan dadakan sapa Allah dalika ing mengkono iktasal. Dalika ing mengkono iktasal sawaban ing ganjaran. Sawaban ing ganjaran fi qabri ing dalem kubure man. Wasakola lan ngebotaken sapa Allah. Wasakola lan ngebotaken sapa Allah. Ala mizani ing atase timbangane man. Jadi adus kuwi engko timbangane dadi abot timbangan apik ae. Ya Ali he Ali. Ya Ali he Ali. Alaika netepano sapa sira bisiwaki kelawan siwakan. Bisiwaki kelawan siwakan. Fafihi mongko ikut tetap ing dalam siwak. Fafihi mongko ikut tetap ing dalam siwak. Arbaatun utawi papat. Arbaatun utawi papat. Wa isruna lan 20 apane fadilatan sifat utamane. Wa isruna lan 20 apane fadilatan sifat utamane. Fitini ing dalam agama wal badani lan badan. Fitini ing dalam agama wal badani lan badan. Siwak ini mengandung 24 keutamaan. Ya kan? Agama maupun badan. Pertanyaan saya kepada kalian, umroh yang sebelum kemarin, kalian kan tak oleh-oleh siwak toh? Dipakai enggak? Ya makanya kalian wajahnya sekarang jadi enak dipandang. Cerah, ya enggak? Itu berkat siwak. Ya pora, lo itu fakta. Jadi siwak itu mengandung 24 keutamaan. Termasuk wajah kalian yang hari ini kelihatan cerah. Kelihatan happy, mergo kalian itu pakai siwak. Dan siwaknya kita kei meneh, ya kan? Dan itu saya siwak belinya di Mekah loh.
Lho, kurang apa coba? Ora ning Tanah Abang lho. Jadi nggawane iki kok Mekah lho. Jatuh nggawane. Jadi kalau sekarang hari ini santri Al-Fadlu Al-Fadilah wajahnya resik-resik, enggak pada jerawatan, ya memper mergo pakai siwak. Ya pora. Kalau sampai kalian kok wajahnya sik jerawatan, berarti salah nganggone siwak. Gitu loh. Berarti siwak kalian ku nganggone ning kuping. Jadi salah nganggo kalian kuwi. Tapi nek kalian nganggone bener, lho jelas kuwi. Sing dawuh Nabi, kan ora mungkin ora terbukti. Ora mungkin ora terbukti. Jadi siwak itu mengandung 24 keutamaan. Agama maupun badan untuk kesehatan. Lu coba. Jadi kalian kini siji nggo siwak rutin itu. Ora usah sikatan ra apa-apa, wis kitu manjur daripada sikatan. Oh gitu, Pak. Kuwi gusi kalian kuwi ra mungkin bekak. Jadi nek kalian kuwi kok sik lara untu, terus kok bengkak gusimu, berarti kalian ora tahu siwakan. Oh, jelas aja, ceto-ceto aja. Nggak coba, itu siwak. Jadi siwak itu bisa membuat gigi sehat. Bisa membuat gigi putih. Nah, coba. Bisa membuat mulut kalian itu bau harum. Wah coba, bak melati. Ya intine orang dadekke bau mulut itu siwak. Ya kan? Nah, siwak itu bisa membuat orang awet muda. Ya toh. Coba kalian lihat aku kira-kira awet muda enggak? Ya kan? Aku aja siwaknya arang-arangan. Arang-arangan aja awet muda. Apa meneh aku siwakan terus? Apa hari ini saya serasa saya 17 tahun? Loh kuwi siwakan tak kandhani. Makanya saya itu ngaji puasa di Al-Fadlu Al-Fadilah itu sangat pangkling dengan wajah kalian itu. Oh ternyata gara-gara siwakan. Makanya santri Al-Fadlu ini kelihatan putih-putih, resi-resi gitu loh. Bahkan ono santri sing nggone peci kaya gombal bosok ya resik kan. Tapi pecine kaya gombal bosok tapi wajahnya tetep resik. Mergo siwakan. Ya toh. Ya aku jajal ono-ono. Itu kalau kata anakku itu, Baba itu ngapain ada anak santri kok pakai gombal di kepalanya. Ya itu peci tapi ya peci yang kurang bagus. Nah ini siwakan, jadi kalian kuwi kemarin tak kayak siwaki ben kalian itu kelihatan cerah, sehat gitu loh. Wajahnya ceria, happy, itu orang siwakan. Padahal itu lebih hebat siwakan daripada makan coklat. Biasanya wong kuwi kan orang kalau pengen bahagia makanlah Saiki slogannya dibalik. Barang siapa orang yang pengen bahagia harus menggunakan gitu. Itu baru keren. Lagi sing dawuh Kanjeng Nabi. Jadi utama di agama, utama pula di badan kalian. Untuk kesehatan. Jadi kalau ono bocah wedok kok tiba-tiba sariawan, ya berarti membuktikan bahwa oh ya ora tau nggawa siwak. Wong ki nek telaten nggawa siwak kuwi dokter gigi ora payu. Karena sehat terus untune kan. Ya, tapi orang itu kan kadang lupa, kadang males dan lain sebagainya. Makanya kemarin tak oleh-oleh, jadi aku lihat apa hebatnya siwak dan juga lihat efek sampingnya siwak. Makanya kemarin tak beliin bener. Ternyata belinya kurang banyak, ya kan? Jadi dapatnya pada separuh ya. Ada yang separuh.
Ya udah nanti insya Allah nih umroh lagi tak gawake. Nek perlu kalian itu tak gawake sak wite siwak. Jadi kalian iki dadi nek meh siwakan moro ning wit, ya toh. Lho kuwi hebate siwak. Ya Aliyu he Ali. Alaika netepano sapa sira bisolati kelawan sembayang. Bisolati kelawan sembayang fi auqatiha ing dalem pira-pira waktune salat. Kalian kuwi nek agar salat di dalam waktunya salat. Fainaha mongko sedune as-salat fainaha mongko sedune as-salatu fi auqatiha. Ra'su kulli fadilatin iku dadi pokoke saben-saben keutamaan. Ala ra'su kulli fadilatin iku dadi pokoke saben-saben keutamaan. Fainaha mongko sedune as-salatu fi auqatiha ra'su kulli fadilatin iku dadi pokoke saben-saben keutamaan. Jadi kalian ini sholat kuwi di dalam waktu sholat. Karena di dalam waktu sholat melakukan sholat itu adalah bagian dari pokok-pokoknya keutamaan. Jadi ojo kelakuannya wong lanang ki soalnya nganu otak iki akeh. Nek pengen cari perhatian karo calon mertua. Jadi deleng-eleng kuwi santri Al-Fadilah kuwi cawe wedok kuwi. Sok ben nek kalian diapeli karo santri putra, ya kan. Kuwi akale ki akeh cah lanang kuwi. Maka saya punya teman. Jadi karena pengen disanjung-sanjung sama calon mertua. Ya kan. Kuwi sok-sokan. Berarti meh duhur. Tiba-tiba ngomong karo mertuane, Pak, dalam badhe izin. Lah badhe teng pundi? Badhe teng musala. Lho niki dereng duhur kok. Nyuwun sewu, Pak. Kula niku mun kebiasaan. Ya. Lha iku wong lanang ya otake akeh. Makanya sholat ki yo ning jero waktu ngono lho. Karena saya ini Pak, kalau tidak melakukan kebiasaan saya, maka perut saya itu jadi mules ya, kurang ajar iki. Apa hubungannya iki? Kan ana hubungane iki. Lah emang kebiasaanmu itu apa? Kebiasaan kula niku Pak. Setiap kula teng dalem, itu saya sebelum duhur, saya selalu di musola Pak. Karena saya harus di musola dulu, harus bersih-bersih musola dulu. Dan saya itu harus adzan Pak. Coba. Pura sok-sokan banget nih kira-kira wes. Iki menantu sing tak goleki kok ngene iki kan. Tapi yo pancet wae karena niate elek. Ya kan. Tetep yo kejeglong, ya apa ora? Makanya kalau kalian itu niat bagus, piye carane perjalanannya juga bagus. Nek niat elek, walaupun perjalanannya bagus, yo kan, kuwi yo tetep wae kejeglong. Tapi nek niat apik walaupun perjalanannya kurang baik, masih ditolong sama Gusti Allah. Lah karena koncoku lah yo niate elek. Koncoku niate mengapusi moro tuwane atau mengapusi karo wong tuane ceweke lah. Kira-kira ben disanjung-sanjung. Padahal ning omah yo ora tau salat. Apa meneh adzan. Tapi karena ngomong ning ngarepe mara tuwane, jadi kalau saya ini ora adzan, terus ora qomat, njur aku ora jamaah, Pak. Ki wetengku mules, Pak. Jadi enggak sampai-sampean sok ben umpama saya ini jadi menantu sampean. Ya kan? Kok sampai wetengku mules? Berarti saya tidak melakukan 3 hal itu. Adzan, qomat, sekaligus jamaah.
Oh, ora keren itu. Urip jek koyo ngono jajal. Kuwi kan swantri lanang sing idaman banget kira-kira. Tapi niate lak yo elek. Piye carane maratuwane iki ben seneng. Ya sudah. Jadi silakan. Yo sok-sokan. Ning musola bersih-bersih. Saking semangate. Rumangsane iki wis zuhur. Saking semangate ben dirungokke karo maratuwane. Sik jam 12 seprapat bayangno. Langsung adzan bayangno. Wa akbar Allahu akbar. Lho kan mesti wong kampung marani kabeh ning musala ngerti ono gempa ke apa apa. Coba. Parani nyaris met kepruki kancaku kuwi. Ya karena apa? Rung wadan tapi wis wis saking-sakinge pengen dipuja-puji karo maratuwane. Maka wong iki kudu ngerti ilmu. Supaya kalian kuwi nek salat ya ning WE dalam waktu salat. Aja salat kuwi ning di luar waktu salat. Itu loh. Saking sregepe terus kalian jajal. Salat zuhur jam 11. Kan yo ora sah. Siji ora sah, nomor lorone yo orang nganggep nek kuwi wong edian. Mosok jam 11 sok salat. Iki bener wae. Dadi salat kuwi ya pada waktunya. Padha karo kanca kuwe mau, pengen diarani sok alim, pengen diarani sok baik, tapi melakukannya itu adalah salah, yaitu jam 12 kurang seprapat wis adzan. Kan apik, ya apa enggak? Adzan, qomat, jamaah, iki lah ya apik. Tapi lah yo niate elek ngapusi maratuwane kuwi mau. Maka saya ingat sama saya hina itu. Wong ki niate kudu apik. Gitu loh. Karena nek niat apik, terus perjalanannya jadi baik. Maka itu kebaikan yang dahsyat dan luar biasa. Tapi niatan sing apik, tujuan apik, perjalanannya rodo elek, ki perjalanannya itu akan menjadi baik mergo tujuan dan niatnya adalah baik. Maka saya ingin mencontohkan, contoh nih Nabi Ibrahim, ya kan? Nabi Ibrahim kuwi lak yo niate apik, tujuannya apik, yaitu menghancurkan berhala. Ya apa ora? Kan apik. Tapi dalam perjalanannya Nabi Ibrahim, itu kan ono eleke. Eleke apa? Nabi Ibrahim sebelum menghancurkan berhala, kuwi lak yo metu ke omah, sempoyongan, ya apa ora? Sempoyongan, gayane loro. Gaya loro. Jadi kalau kalian saiki nek kon sekolah gaya loro, ki madhape Nabi Ibrahim. Jadi kon sekolah gayane loro. Wah. Lah Nabi Ibrahim sama. Keluar rumah sempoyongan. Ditakoni orang-orang. Nabi Ibrahim, kenapa sampean enggak ke lapangan? Ini lapangan ada event. Jawabnya Nabi Ibrahim, mboten kula nembe sakit. Ya apa ora? Padahal Nabi Ibrahim niku sehat. Wilah yo ngapusi. Nabi Ibrahim keadaan sehat, tapi ditanya orang gayane sempoyongan, gaya loro. Lah barang gaya loro kuwi lak yo semua orang melihat kalau Nabi Ibrahim tidak ke lapangan mergo Nabi Ibrahim itu sakit. Nah, setelah orang di lapangan semua, Nabi Ibrahim wes gowo kuapa berhoro dihancur-hancurke wes resik berhala. Tinggal gede. Terus yang buat menghancurkan kayak kening WE gulune berhala yang paling gede. Udah jelas orang di lapangan mana Ibrahim? Ibrahim sedang sakit. Giliran acara selesai, orang-orang pada pulang, pada gumun. Loh kok ono berhala resik, berhala hancur kabeh? Wah berarti yang
orang yang di rumah cuma Ibrahim. Disidang Nabi Ibrahim. Kamu yang menghancurin? Enggak saya. Apa buktinya? Saya enggak ngancurin. Ada orang yang bilang, oh ya Ibrahim kemarin sakit, jadi enggak mungkin untuk menghancurkan berhala. Yang menghancurkan berhala itu adalah berhala yang paling besar. Nah ini contoh niat dan tujuan yang baik. Walaupun perjalanannya kurang baik, perjalanan kuwi dadi api. Tapi ojo kabeh kowe nek ngapusi terus, oh sing penting tujuannya api ya kelasmu ya apa. Ya apa ora? Kabeh standare Nabi Ibrahim. Loh Nabi Ibrahim cetha. Niatnya menghancurkan berhala, perintah Allah. Ya perjalanannya itu gaya loro. Terus kue nek ra sekolah orang ngaji terus gaya loro, anut-anut Nabi Ibrahim ya keprui wong akeh kowe iki. Kelase, ya apa ora? Terus nek ngapusi wong, wah saya ini berbohong enggak apa-apa. Karena niat dan tujuan saya itu baik. Apa tujuanmu ki ora cetha? Ya kan? Terus jangan bandingkan. Kelasnya beda. Nah maka kalau kata Syekhina Abadim, sing perjalanan Nabi Ibrahim yang kurang baik, artinya wong loro wong sehat ngaku loro kuwi, perjalanan itu jadi baik. Mergo tujuan karo niatnya baik. Beda juga kalau orang niat dan tujuannya jelek. Nah, ini catat ini. Niat dan tujuannya jelek. Maka walaupun perjalanannya baik, maka perjalanan itu jadi jelek. Contoh, Nabi Yusuf alaihi salam. Saya ngomong, ikhwat Yusuf elek ki sapa? Jelas-jelas sedulure Nabi Yusuf kuwi gendong Nabi Yusuf. Lah, anggone gendong kuwi apa ya elek? Kan ya apik. Coba, ana kakak gendong adik. Iku lho ya apik to ya. Bahkan Nabi Yusuf itu waktu digendong-gendong. Itu kaki Nabi Yusuf itu semeleh ning weke tanah. Artinya Nabi Yusuf ki wis gedhi. Jadi waktu digendong-gendong karo sedulure kuwi. Itu posisi Nabi Yusuf itu udah gede. Karena waktu digendong kaki Nabi Yusuf ki yo nyentuh tanah. Jadi kan ora cilik Nabi Yusuf itu. Kan gede, digendong-gendong. Tapi apa? Tujuannya saudaranya Nabi Yusuf itu adalah nyemplongke ning sumur. Niatnya nyemplongke ning sumur. Nah, maka perjalanannya yang gendong-gendong kuwi dadi elek mergo tujuan dan niatnya nyemplongke sumur. Jadi kalian itu dalam niat atau bertujuan itu yang baiklah. Dan kalau bisa perjalanannya juga baik. Jadi nek wong kuwi kok tujuannya elek, walaupun perjalanannya baik, itu perjalanan dadi elek. Contohnya Nabi Yusuf gendong-gendong kuwi apik, tapi gendong-gendong kuwi dadi elek mergo tujuane nyemplung ning sumur. Nah, itu loh. Maka kalau kalian itu kalau punya tujuan, kalau punya niat itu harus yang baik gitu. Wasanamu lan dadi puncake, wasanamu kulli ibadatin lan dadi puncake saben-saben ibadah. Wasanamu kulli ibadatin lan dadi puncake saben-saben ibadah. Dadi yo kalian kuwi nek apa? Kalau sholat itu di dalam waktu. Itu sudah pokoknya keutamaan
Dan itu adalah puncak dari setiap ibadah. Ya Aliyu, ya Ali. Tamana ngarep-ngarep sopo Jibrilu sopo malaikat Jibril. Tamana ngarep-ngarep sopo Jibrilu malaikat Jibril. Ayakuna ing yen to ana sapa malaikat Jibril min bani Adam iku saking bani Adam. Lisapi hisolin krana pitu pira-pira tingkah. Lisapi hisolin krana pitu pira-pira tingkah as-sholawati ya pira-pira sembayang. Al-khamsi kang 5. Ma'al imami ing dalem sartani imam. Ma'al imami ing dalem sartani imam. Wa mujalasatil ulama lan awur lungguh karo ulama. Wa mujalasatil ulama lan awur lungguh karo ulama. Wa iyadatil marid lan tilik wong kang sakit. Wa tasiil janazati lan ngiring jenazah. Watasiil janazati lan ngiring jenazah. Wasakil ma'i lan ngombeaken banyu wasul khilan damai. Wasul khilan damai. Jadi kalian itu diarep-arep kalau malaikat Jibril kuwi tilik wong loro, ngiring jenazah, lungguh karo ulama. Jadi diarep-arep dan malaikat Jibril sangat seneng. Dan damai juga. Jadi kalian angger ono tukaran ya damai, ojo diadu-adu. Bena isna ini ing dalam antarane wong loro. Wa ikramil jari lan mulyakaken tangga. Wa ikramil jari lan mulyakaken tangga wal yatimi lan bocah yatim. Fahris mongko ngungsenga sapa sira ala dalika ing atase mengkono-mengkono sab'u khisolin. Fahris mongko ngungsenga sapa sira ala dalika ing atase mengkono sab'u khisolin. Ya Aliyu ya Ali. Soli salato sapa sira bilaili ing dalem wayah bengi. Walau kahalbi satin lan senajan kaya ngepuh wedhus. Soli salato sapa sira bilaili ing dalem wayah wengi. Walau kahal bisatin lan senajan kaya ngepuh wedhus. Fal musolli enak ya, ngaji sambil ngopi itu enak. Ya kalian ya ngelak-ngelak sih gak apa-apa. Fal musolli mongko Fal musolli mongko utawi wong kang salat bilaili ing dalem wayah wengi. Asanun nasi iku luwih bagus-baguse manusa wajhan apane raine. Wajhan apane raine. Lah kalau kalian sing merasa wajah kalian kurang ganteng, maka kalian itu adalah salatlah wengi. Maka insya Allah kalau kalian sholat wengi, maka wajah kalian itu akan ganteng. Wajah kalian bagikan rembulan. Di tanggal 30 maksudnya. Enggak juga. Jadi kalian itu kalau pengen wajahnya ganteng, kalau wong wedok pengen wajah ayu, sholatlah wengi. Gitu. Jadi ora jamin saudara. Wong enak dipandang ora kudu ganteng. Tapi karena itu aura dari hati. Maka kalian jangan pesimis. Kalau kalian itu dikasih wajah yang kurang beruntung, kau jangan pesimis. Ya wes sholatlah malam. Bahwa yakinlah yang wajah kalian kurang beruntung. Itu enak dipandang daripada sing wajah beruntung. Gitu loh. Maka kalian itu sholatlah malam. Itu yakinlah bahwa wajah kalian itu akan mencorong. Setiap orang kalau mandang kalian itu akan merasa nikmat. Setiap orang kalau mandang kalian itu seolah-olah kayak warung surga. Nah gitu loh.
Ya bukti kewe ora percaya. Ya minimal saudara itu sholat. Malam terus mulai kirim pondok. Sampai ya usia kalian itu layak menikah lah. Sholat terus bukti kewe. Insya Allah banyak perempuan yang akan mau sama kalian. Kenapa? Banyak perempuan yang mau sama kalian. Berkat kalian sholat malam terus. Delalah Gusti Allah ki ngei rezeki sampean ki wakeh, miliarder. Ya kan? Loh nek kalian sugih banget, kan mesti banyak yang mau. Ya kan? Walaupun wajah kalian kurang beruntung, kadang delok sugih juga bocah iki. Ya kadang ya banyak yang mau. Tapi minimal itu kalian itu kalau sering sholat malam itu wajahnya itu berseri-seri, enak dilihat. Maka cewek pun juga gitu, sering sholat malam. Nah ini dawuh Kanjeng Nabi kok. Jadi orang yang sholat malam maka wajah kalian itu akan bagus, wajah kalian itu akan berseri-seri. Ya Ali, ya Ali, ida kabarta ing dalem nalikane takbir sapa sira. Lisolati krana nglakoni salat. Lisolati krana nglakoni salat, fafarits mongko ngrenggangaken sapa sira asabiaka ing pira-pira driji sira. Asabiaka ing pira-pira driji sira warfa lan ngangkat sapa sira yadeka ing tangan loro sira. Warfa lan ngangkat sapa sira yadeka ing tangan loro sira. Jadi kalau kalian tuh takbir ing ngatasi salat, ki tanganmu mau renggangke, terus tangannya dangkat, terus baru takbir. Lah nek ning Mekah ki ya macem-macem. Karena ning Mekah kuwi madhabe macem-macem. Gitu. Ya kalian aja anut-anut juga. Ono sing anut-anut apa ora? Dadi ono juga kan wong salat ngono, terus tangannya goyang-goyang sik muter-muter sik kan ya ada juga itu. Ya kan? Barang tak takoni ternyata dia was-was. Jadi meh ngene ra iso-iso dadi mungser ya kan. Ya aja anut-anut juga. Jadi kan ada orang yang takbir Allah, tangannya kayak goyang-goyang, ya kan. Sasantri ono prak sing ngono. Ya mudah-mudahan enggak ada lah. Jadi tangannya agak renggang. Hatwa mangki baika ing dalem kelencengi pundak loro sira. Hatwa mangki baika ing dalam kelencengi pundak loro sira. Jadi gini, Allahu Akbar, ini kelencengi itu namanya. Allahu Akbar itu kelencengi. Nah. Ora usah takbir terus dur-dur Allah, enggak usah juga. Masa takbir tidak koyo ngene iki barang iki kan ya. Ya kuwi kan kasihan kanan kiri saudara kan. Mestilah. Wa idza kabarta lan ing dalem nalikane takbir sapa sira fadhok mongko nyelaken sapa sira yaminaka ing tangan tengen sira alasi malika ing atase tangan kiwa sira dan tangan tengen kalian ditaruh di tangan kiwa kalian. Allahu Akbar. Nah ini gini loh, ditaruh. Dan ini Mekah ya macam-macam. Ono Allahu Akbar tangane selonjor tok ngono ya ono. Macam-macam. Lah kalau orang kurang berilmu dan kurang berkeyakinan, maka ya kadang sosokan tekan Indonesia ini langsung niru-niru tanpa dia tahu dalil, tanpa dia tahu sebuah keyakinan. Ya macam-macam kalau di Mekah itu kan semua madhab ada. Jadi ya macam-macam. Gaya sholatnya itu ya macam-macam. Warna-warna. Nah, kalau dalam kitab Wasiatul Mustafa itu tangan kiwa, tangan tengen ditaruh di tangan kiwa. Tahta suratika ing dalem sor-sore wedel sira. Ini sore wedel. Lah nek wedel bodong, ya ning sore wedel pokok men gitu. Ya kan macam-macam ya. Ono wong salat nggo ngene ya ono kan. Ya enggak? Jadi ada juga orang yang sholat gini kan ada, ya kan? Ning susu kan ya ono.
Takut kalau susunya jatuh sih cekali. Jadi yo ono. Lah kok coba. Lah kalian sholat susu, takut jatuh gitu. Delalah gede sisan. Ya kan, coba kalian ya macam-macam. Jadi kalau dalam kitab Wasiatul Mustafa, kuwi sing jenengane wong takbir, kuwi tangan tengen ditaruh ning tangan kiwa, terus tangane ditaruh ning ngisor wedel. Aja ning dhuwur wedel. Tata suratika ing dalam sore wudel sira. Waida rokakta lan ing dalam nalikane rukuk sapa sira fadok mongko nyelaken sapa sira yadeka ing tangan loro sira. Fadok mongko nyelaken sapa sira yadeka ing tangan loro sira. Ala rukbatika ing atase dengkul sira. Ala rukbatika ing atase dengkul sira. Jadi kalau rukuk itu tanganmu ditaruh nih dengkul. Terus nih iso gegermu ki lurus. Kaya papan. Lah nek bungkuk ya wis sak iso-isone. Tapi nek rak bungkuk ya lurus kaya papan. Jadi tanganmu taruh di dengkul kalau ruku. Wa farid lan krenggangaken sapa sira bena asabi ika. Ing dalem antarane pira-pira driji sira. Wa farid lan krenggangaken sapa sira bena asabika ing dalem antarane pira-pira driji sira. Ya aliyu ya ali. Asfir mlebu ramyang sapa sira bisubhi kelawan salat subuh. Ya aliyu ya ali asfir mlebu ramyang sapa sira bisubhi kelawan salat subuh. Wasolilan salat sapa sira al maghriba ing salat maghrib. Al maghriba ing salat maghrib ba'da iya bisamsi ing dalem sakwise surupe srengenge. Jadi nek wis surup srengenge salatlah maghrib. Sregep ya sregep, kenteng ya kenteng, tapi salat maghrib ku ya kudu ngenteni waktu maghrib. Biqadri hal bisatin kelawan kodare ngepo wedhus. Biqadri hal bisatin kelawan kodare ngepo wedhus. Fa inna dzalika mongko setune mengkono al isfar. Fa inna dzalika mongko setune mengkono al isfar min khisali ambiyai iku saking pira-pira tingkae pira-pira nabi. Alaihim iku muga tetep ing atase al ambiya assalamu utawi keselamatan. Ya aliyu ya ali. Alaika netepano sapa sira. Bisolatil jamaah kelawan salat jamaah. Fainaha mongko stune salat jamaah indallah ing dalem mungge Gusti Allah. Indallah ing dalem mungge Gusti Allah iku kamazika iku kaya lumakune sira ilal haji marang haji. Iku kamazika iku kaya lumakune sira ilal haji marang haji. Kalian itu sholatlah berjamaah. Karena sholat berjamaah itu seperti halnya orang menjalankan ibadah haji. Lho kuwi enake umate Kanjeng Nabi coba. Sholat jamaah tok kuwi padha karo wong haji. Perjalanannya orang haji. Lho kan top itu. Umat Kanjeng Nabi. Maka berapa kali pun saya sampaikan, bersyukurlah kita ini yang ditakdirkan menjadi umat Kanjeng Nabi. Wal umroti lan umroh. Wal umroti lan umroh. Wa ma yahrisu lan ora demen. Wa ma yahrisu lan ora demen banget. Ala sholatil jamaah ing atase sholat jamaah. Ala sholatil jamaah ing atase sholat jamaah illa rajulun angin sapa wong lanang. Mukminun kang mukmin. Qad ahabbahu kang teman-teman demen ing rajul. Sapa Allahu Gusti Allah.
Wa mayarhadu lan ora geting fiha ing dalam salat jamaah. Wa mayazhadu lan ora geting fiha ing dalam salat jamaah. Ila munafikun angin sapa wong munafik. Qad abadahu kang teman-teman bendu ing munafik sapa Allah Gusti Allah. Qad abadahu kang teman-teman bendu ing munafik sapa Allah Gusti Allah. Ya aliu he ali. Abul ibadi utawi luweh den demen-demenane pira-pira kawula ilallahi marang Gusti Allah. Ilallahi marang Gusti Allah taala maulur sapa Allah abdun iku kawula. Abdun iku kawula sajidun kang sujud. Allah itu paling seneng itu manakala kawula atau hambanya bersujud. Maka kalian kuwi nek sujud ki aja cepet-cepet. Gitu loh. Dadi nek sujud cepet po. Klek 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 klek. Waduh. Padahal Allah itu paling senang manakala melihat hambane itu bersujud. Melihat kalian bersujud itu Allah sangat senang. Maka kalian itu harus nek sujud itu ojo kesusu. Sujud di jengkelitan. Oh, sujud kesusu-susu gejeduk syukur malahan. Jadi yang pelan itu. Karena Allah itu sangat senang melihat hambanya yang bersujud. Yaqulu kang ngucap sapa abet fi sujudi ing dalam sujude abet. Rabbi ing dawuh Rabbi. Rabbi duh pangeran ingsun. Rabbi duh pangeran ingsun ini dolam tu. Ini stune ingsun dalam tu iku nganiaya sapa ingsun. Nafsi ing awa ingsun. Fakfir mongko mugi-mugi ngapura sapa tuan limarang ingsun. Dambi ing dosa ingsun fainau mongko stune kelakuan. Layak firu iku ora ngapura. Ad-dunuba ing pira-pira dosa. Ad-dunuba ing pira-pira dosa ila anta angin sapa tuan. Ya aliyu he ali. Alaikan netepano sapa sira bisolati duha kelawan salat duha. Bisolati duha kelawan salat duha. Fisafari ing dalam lelungan. Fisafari ing dalam lelungan wal hadori lan ing dalam nalikane mukim. Kalau kalian nelungan maupun kalian sedang di rumah atau di pondok, lestarikanlah dan teruslah kalian itu melaksanakan sholat duha. Fainahu mongkos duni kelakuan. Ida kana ing dalam nalikane tinemu. Apa yaumul kiamati dino kiamat. Apa yaumul kiamati dino kiamat. Yunadi mongko undang-undang. Sapa munadin sapa wong kang undang-undang. Sapa munadin sapa wong kang undang-undang. Min fauqi surufil jannati saking dhuwure pira-pira omah panggunge swarga. Min fauqi surufil jannati saking dhuwure pira-pira omah panggunge swarga. Aena iku ing dalem endi? Alladzina utawi wong akeh kanu kang ana sapa alladzina. Kanu kang ana sapa alladzina iku yusalluna padha nglakoni salat sapa alladzina. Ad-duha ing salat duha. Udhulu padha mlebu sapa sira kabeh. Mimba biduha saking lawang duha. Sampean sering salat duha, maka nanti di surga kalian itu akan disambut oleh penghuni surga dan kalian akan masuk melalui pintu duha. Bisalami aminin kelawan selamat aminin hale podo sentosa kabeh. Wama bahasa lan orang utus sapa Allah Gusti Allah min nabiin ing nabi. Min nabiin ing nabi illa wa amarahu angin hale perintah sapa Allah
ing nabi. Ila wa amarahu angin hale perintah sapa Allah ing nabi. Bi sholati duha kelawan sholat duha. Ya aliyu he ali. Min karomatil mukmin iku saking mulyane wong mukmin. Zaujatun utawi bojo wadon muwafiqatun kang nocoki. Muwafiqatun kang nocoki wassolatu lan salat. Jamaatan hali jamaah. Wajironun lan pira-pira tangga yuhibbunahu kang den. Yuhibbunahu kang demen sapa jiron ing mukmin. Yuhibbunahu kang demen sapa jiron ing mukmin. Faslun hada faslun. Faslun utawi iki iku pasal fisaumi kang tetep ing dalem nerangken poso. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong soma iku puasa sapa man Ramadhana ing bulan Ramadan. Ya, ini bulan sekarang ini bulan Ramadan. Watstanaba lan ngadoi sapa man al harama ing barang haram. Al harama ing barang haram. Fihi ing dalam Ramadan. Wal buhtana lan ngadoi ing goroh. Jadi kalian kuwi poso Ramadan ngadoano goroh, ngadoano ngapusi. Radya muga-muga. Radya mongko ridho anhu saking man. Sapa ar-Rahmanu sapa Allah dat kang welas asih. Wa aujaba lan netepaken sapa Allah lahu marang man. Al jinana ing swarga. Jadi kalau kalian puasa di bulan Ramadan dan ngedoi goroh utawa ngapusi, insya Allah Allah akan ridho kalian semua masuk surga. Allahumma ya aliyu ya ali. Man utawi sapane wong atba'a iku ngetut man utawi sapane wong iku atba'a iku ngetut sapa man. Utawa ngetut ki piye? Jadi kalau setelah Ramadan terus bulan Syawal. Jadi ngetut ki lho. Nah, apa ngetut ya? Ya lanjutkan. Kalau bahasa Indonesia nih. Jadi kalau habis bulan Ramadan itu kan Syawal. Lah terus poso Ramadan, libur Idul Fitri, Lebaran, terus bis itu poso lagi, itu apa namanya? Ngetut ya? Ya ngetut. Nyambung. Man utawi sapane wong atba'a iku ngetut sapa man Ramadhana ing wulan Ramadan bisitin kelawan 6 dina min sawalin saking wulan Sawal. Min sawalin saking wulan Sawal. Jadi kalau kalian habis puasa Ramadan, terus nanti Idul Fitri libur, terus baru kuwi poso meneh 6 hari. Itu namanya apa? Ngetut kan, lanjutkan kan? Ya melanjutkan. Maka kata ba mongko perintah nulis sapa Gusti Allah. Lahu marang man. Saumadari ing puasa setahun. Kulihi yos kabane dahri. Kata ba mongko perintah nulis sapa Gusti Allah lahu marang man sauma ing poso setahun sauma dari ing poso setahun kulihi yos kabane dahri. Barang siapa orang yang puasa Ramadan, loh, enake pol kan menjadi umatnya Kanjeng Nabi. Barang siapa orang yang puasa Ramadan nanti di bulan Syawal lanjut puasa 6 hari, maka Allah minta malaikat nyatet orang tersebut seperti halnya puasa dalam setahun. Coba, enggak enak gimana ini umatnya Kanjeng Nabi. Sangat banyak kemurahan, sangat banyak anugerah, sangat banyak pahala. Poso lanjut 6 hari setelah Ramadan, maka Allah nyatet sampai dengan
setahun. Faslun fi sodakoti wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.